Haji ku rukun haji niku napa Pak Kaji Sote? Rukun haji sing nomor siji niat sekaligus memakai baju ihram. Nah, niate niku napa Pak Kaji Sote? Niate Pak Sis dan Ibu Is dan sedua yo tamu-tamu undangan iki niate yo nek iso basa Arab. Napa? Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Sampai napal kan? Ayo. Sampai kepengin budal haji apa gak? Tirokno kula. Niku niate haji nek sampean gelem nirokno tak dungakno iso nututi Pak Sis. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Sing banget nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Niat saya haji memakai kain ihram karena Allah Ta'ala. Wah, dua kaji sedih, aku gak iso. Niat bahasa Arab kaya ngono gak iso. Aku ben cilikane gak tau ngaji. Gak apa-apa. Ono niat sing paling pendek. Apa iku niat paling pendek teko Kanjeng Nabi? Bismillahirrahmanirrahim. Labbaik Allahumma hajjan. Ayo sama-sama. Labbaik Allahumma hajjan. Paling pendek. Nawaitul hajja jarine kedawan. Labbaik Allahumma hajjan. Yo sik kedawan. Wis ngene. Tak kei donga sing paling pendek, paling gampang wis bahasa wong PCI. Allahumma budalo. Engko donga iki sampean waca sakwise sembahyang limang waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Mari salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampean donga. Allahumma budalo, budalo, budalo ping telu insyaallah budal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qa'il wa huwa astaqul qa'ilin. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma shalli 'ala Muhammad. Al-hajjul mabrur laisa lahul jaza'un ilal jannah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasulullah nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim
wa barik ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima uhliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adzim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadrotal muktaromin, para kiai, para ulama yang sangat saya taati fatwa-fatwanya, wabil khusus sohibul hajjah, sohibul walimah, Bapak Siswanto dan Ibu Ismu Hajjah yang akan menjadi tamu Allah, tamu Rasulullah yang sangat saya hormati. Tokoh agama, tokoh masyarakat, Perumahan Cermi Indah. Perumahan Cermi Indah ini. Tidak kira Jakarta ini. Dan tokoh agama, tokoh masyarakat, Desa Ngabetan, pejabat pemerintah, baik sipil maupun militer, yang sangat saya hormati, Ketua RT, Ketua RW, Kepala Desa beserta perangkatnya, BPD beserta anggotanya, sedoyo tamu undangan sing teko dalu niki kula dongakno duwe akeh. Mugi-mugi sing ikhlas nekani undangane Pak Siswanto dan Ibu Ismu Hajar yang mau berangkat haji, tak dongakno kuwabe saged budal haji. Mugi-mugi sing teko dalu niki kula dongakno sehat wal afiat. Rezekinya banyak barokah. Iso budal haji Mekah Madinah. Anaknya soleh dan solihah. Nek peja husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin. Bapak-bapak tamu undangan ingkang minulya, kula tahu ditakoni ambek jamaah. Bualak balik ditakoni. Wakaji sodik, selametan haji iku budale apa mulene? Halo, apa sampean guyu aku? Nek aku ngomong halo, aku sampean hai. Halo, hai. Nek tak delok nduk kecamatan Cerme, iku nek ana wong budal haji pasti sak durunge budal selametan. Nggih napa nggih? Mangkane kula ditakoni ngoten. Wakaji sodik, selametan haji iku, selametan haji iku budale apa mulene? Wis tak baleni maneh. Sampeyan jawab nggih. Aku tahu ditakoni jamaah. Wa kaji sodik, selametan haji iku budale apa mulene? Nek aku jawab ngene, nek duwitku akeh ya budale sak mulene. Allahumma sholli ala Muhammad. Iku biasane wong bunga, wong sedayu, wong dukun iku budale sak mulene. Oleh aku tahu diundang dukono, daerah dukun iku ya budale ya sak mulene. Amin. Yo kene yo ngono ta? Ya muka-muka ngono. Mulene ana selamat. Iki kudu dijelasno dhisik.
oleh kecamatan Cerme iku biasane budhalito. Sing nomor kali, apa tujuane nek budal haji kok selametan? Halo. Yo aku nek ngomong halo hae kok. Sampe ndur mangan ta, Cak? Ketoro padha aku ndur mangan, Cak. Longgo ket mang lu gak disugi apa-apa sampe telok. Iki ae nek gak tangga dhewe gak dulur dhewe aku gak teko. Temenan. Iki aku wis nyempat-nyempatno jadwalku wake pisan. Yo kawinan, yo hajian, masyaallah. Iki gak dulur dhewe gak teko. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor kali tujuane apa? Berangkat haji ae kok slametan. Lho maaf. Yo ana wong budal haji kok gak slametan. Contone haji plus, biasa gak tau slametan. Halo? Nah, ya ngono ketok yang akhir. Lah tujuane wong budal haji ku kok selametan, nomor siji pamitan. Memang kudu pamitan wong budal haji ku. Pamitan nang tonggone, pamitan nang koncone, pamitan nang dulur-dulure. Berhubung waktunya singkat, sibuknya luar biasa, Pak Siswanto ambek Bu Ismu Hajar gak iso nekani sampeyan. Situk-situk gak iso dikumpulo dalu niki nduk kene nduk majelis yang mulia ini untuk pamitan nang panjenengan sedoyo Pak Iswanto dan Ibu Ismu Hajar berangkat haji tanggal 2 Juli 6 Juli 2024 benjing. Muga-muga Pak Iswanto, Pak Siswanto dan Ibu Ismu Hajar diparingi budal mule selamat, iso nglakoni syarat rukuni haji dan membawa haji yang mabrur. Amin Allahumma amin. Yang kedua, tujuane wong selametan haji iku adalah minta doa. Minta doa. Minta doa. Minta doa. Panjenengan nek ngaji nang tangga dhewe wis ngono anjene. Coba aku nek ngaji nang waduh. Ndak doa ngono. Aku ngerti kita nggowo kabeh. Paling atine sampean nek gegeten ya mbek aku. Ati tak tak kandhani, aku gak dulur dhewe gak teko iki mang. Tujuane selametan haji yang kedua Pak Siswanto dan Ibu Ismu Hajar njaluk doa. Njaluk doa. Njaluk doa ngonang panjenengan sedoyo. Oleh perjalanan hajiku jauh. Halo. Halo. Numpak pesawat Juanda nang Mekah Medina iki 10 jam. Abot. Luar biasa. Ya nek sik enom kaya Pak Siswanto enak, bareng sing tuwa-tuwa. Wah, lho nggo pesawat wis nyenyek bokonge. 10 jam. Mangkane butuh donga ben selamat. Di dalam perjalanan iku sing nomor kali ya muga-muga iso ngelakoni lancar kemudahan di dalam melaksanakan syarat rukun wajib haji. Shalawat ala Nabi Muhammad. Para tamu undangan ingkang minulya. Ibadah niku macam-macam. Ana ibadah niku sing butuh kekuatan badan. Jenenge ibadah badaniyah. Contoh sembahyang. Napa? Sembahyang. Jawab entah. Sembahyang. Poso di bulan Ramadan. Butuh kekuatan badan. Sing nomor siji. Ana ibadahiku yang hanya mengandalkan lisan. Zikrullah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Butuh lambe, butuh lisan. Sing nomor telu ono ibadah niku butuh donya. Contone sedekah. Napa? Sedekah. Butuh donya. Zakat, infak iku jenenge ibadah mahliyah. Nah, sing nomor papat niku ana ibadah semua ngumpul nduk kono. Ana ya badania, butuh kekuatan badania, butuh lambene zikir nang Allah, ya butuh dunya. Halo. Ya iku ibadah haji. Makanya ibadah haji ku sebetulnya menyempurnakan rukun Islam yang kelima. Rukun Islam iku ono li pancene sampean kan dan ini umbiin aja aku wae ku ya. Ambek sedotan rokok anu nek semangat. Rukun Islam iku ono limo. Nomor siji syahadat, sholat, zakat, poso, dan haji bagi yang mampu. Pertanyaan ini. Ono wong mampu tapi gak mau. Kata napa mboten? Kata napa mboten? Aku gak dilu kok ceramah paling 5 menit. Istilah aja khawatir sampean. Tapi jawaban. Jawaban ta tapi ini. Ayate ku ngeten. Sing tak waca niku wau. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti. Man istata'a ilaihi sabila. Dan berangkatlah haji jika kamu mampu karena Allah. Jadi haji itu bagi yang mampu. Tapi kenyataannya di lapangan akeh wong mampu tapi tidak mau. Ana napa mboten? Akeh. Oke wong suwuke. Dunyane akeh, omahe apik tingkat, mobile yo apik, tapi gak gelem budal haji. Sampeyan kepengin budal haji napa mboten? Nggih. Wis nyelengi. Yo apa sampe tak nyujuk ya. Nyedap terus iku jenenge. Sampeyan wis nyelengi piro? Wong haji lu mek 20 juta. Sampe bayar nang BRI jerme yo 20 juta. Bayar nang BTN jerme yo 20 juta. Bayar nang BNI jerme yo 20 juta. Cuma nek sampean gak sampean lunasi 20 juta ke sampe juanda to. Sisae jaman iki lho saiki ku. Nambahi 90 juta, me 100 juta. Mobile sampean piro ya? Mobile sampean 250 juta. Halo. Omae sampean sing sampean tuku nduk PCI PCI 350 juta. Nggih napa nggih? Ngono sik gak gelem budal haji. Ngenteni apa? Saiki Kabupaten Gresik ku 30 tahun, 40 tahun terakhir iki. Tahun wingi 65 juta mean. Saiki beritae Menteri Yakut wis ngomong wingi mendekati 100 juta. Tapi maaf. Nek ngomong ibadah haji ku bukan masalah duit. Halo. Ibadah haji itu ibadah panggilan.
Sapa ae nek wis dipanggil ambek Gusti Allah pasti berangkat. Ngene apa nggih? Sampeyan delok berita isuk manduk Trans 7. Delok ta? Delok. Anggap mboten. Yes, jawaban iya ngene apa-apa iya. Jolo. Nek aku ngopi nang bayat. Jadi isu mang jam 6:30 nduk Trans 7. Nduk Kabupaten Mojokerto iku. Tukang jahit iso budal haji. Masyaallah, subhanallah. Keajaiban yang luar biasa. Bahkan selain Mojokerto nduk Jombang dodolan gorden iku iso budal haji tahun ini. Iki duduno Allah memanggil, memampukan yang dipanggil. Karena apa? Ake wong sing mampu tapi tidak mau. Halo. Makane Pak Siswanto dan Ibu Ismu Hajar berangkat tanggal 6 Juli tahun 2024. Itu berarti gelombang 2. Napa? Gelombang 2. Gelombang 1 mulai dina iki mang dina Rebo niku wae nggih. Nggih kan? Tanggal 8 nggih. Niki wae wis dimulai gelombang pertama. Nek kula ditakoni apa sewak kaji sotik bedane gelombang 1 ambek gelombang 2? Tak jawab. Masalah hajiku dimulai tanggal 8 Dzulhijjah. Berhubung waktunya masih panjang, proses perjalanan ini dibagi dua. Sing gelombang satu ya iki mang dina iki iku juanda menuju Madinah. Nek gelombang dua engko tanggal 6 Juli. Apa? Berarti sampean gak ngantuk. Juli kan? Lah ya Juni. Ya wis. Aku lu ngetes sampean. Nek 6 Juni tahun 2024 ikut gelombang 2, pesawat iku teko Juanda langsung nang Jeddah, King Abdul Aziz. Sampeyan wis tau nang King Abdul Aziz? Sesuk gedap sampeyan. Ini PCU gedabus, sak titinge gedabus. Nek wong betan tambah nemen. Iya, kuburan. Jadi sama saja. Yang gelombang 2 Juanda nang Jeddah. Yang gelombang 1 dino iki mang Juanda nang Madinah. Apa yang dilakukan jamaah pada saat itu? Ya hanya rutinitas melaksanakan umroh dulu sebelum haji. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya haji di Indonesia ini dibagi tiga. Ono haji ifrod. Haji ifrod itu langsung haji tanpa umroh. Biasanya haji-haji plus itu. Budale telat mulai nindi si i iku biasa haji ifrod. Kemudian ono haji kiron. Haji kiron iku apa? Niat haji ambek niat umroh digabung dadi siji. Nah Indonesia ini menganut madhab haji tamatuk. Napa? Haji tamatuk mendahulukan umroh lebih dahulu baru haji. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis aku gak cerita umroh ngancen iki haji. Nah haji ku rukun haji niku napa wak kaji sotik? Rukun haji sing nomor siji niat sekaligus memakai baju ihram. Nah niate niku napa wak kaji sotik? Niate Pak Sis dan Ibu Is dan sedoyo tamu-tamu undangan iki niate yo nek iso basa Arab. Napa?
Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul hajjah wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Sampai napal kan? Ayo, sampai kepengen budal haji apa gak? Tirokno kula. Niku niate haji, nek sampean gelem nirokno tak dungakno iso nututi paksis. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul hajjah wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Sing banget nawaitul hajjah wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Niat saya haji memakai kain ihram karena Allah Ta'ala. Waduh, wak kaji sedih, aku gak iso niat bahasa Arab koyo ngono gak iso, aku ben cilikane gak tau ngaji, gak apa-apa. Ono niat sing paling pendek. Apa iku niat paling pendek teko Kanjeng Nabi? Bismillahirrahmanirrahim. Labbaik Allahumma hajjan. Ayo sama-sama. Labbaik Allahumma hajjan. Paling pendek. Nawaitul hajjah jadi ini kedawan. Labbaik Allahumma hajjan. Yuk sik kedawan. Wis ngene. Tak kei donga sing paling pendek, paling gampang wis bahasa wong PCI. Allahumma budalo. Engko donga iki sampean maca sakwise sembahyang limang waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Mari salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai dongo. Allahumma budalo, budalo, budalo. Ping telu insya Allah budal. Nah, niat itu untuk mikot. Nah, mikot itu apa sih Pak Kaji? Mikot itu bahasa Arab. Artinya batas ketika akan niat. Lu mikot itu Mekah itu untuk di Tan'im. Paling cedek dengan Masjidil Haram 3 kilo iku Tan'im. Semua jamaah haji ndok kono pakai kain ihram kemudian niat iku mang bismillahirrahmanirrahim nawaitul hajjah wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Iku wis gawe kain ihram tanggal 8 Dzulhijjah. Jadi mulai haji ku tanggal 8 Dzulhijjah. Halo. Mek limang dino hajiku tanggal 8, tanggal 9, tanggal 10, 11, 12, 13, 6 lah. 6 dino. Cuma tanggal 8 iku mang niat sambil berangkat ambek bis niku wau. Aku gak bahas iku niku wau. Lah nopo wong iku nek budal haji, yo niat yo gawe kain ihram. Iku simbol. Kain ihram iku simbol. Kain ihram iku simbol. Simbol bahwa semua manusia akan meninggal dunia. Mangkane wong nek gawe kain ihram, nek sik cengengesan goyang guyu, berarti budal haji iku gak selametan, gak ngundang kaji so. Belgetes lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mestine nek wis dijelasno ngene iki, nek wis niat terus gawe kain ihram iku nangis, bayangne iku awake iku wis dadi mayit. Halo. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kuwabe sing bernafas iki mati. Wong soge ma jawaban tadi. Wong soge mati. Wong melarat mati. Pejabat mati. DPR mati. Camat mati. Bupati mati. Awakmu kiai ku gak ono disi mati ku. Sumpah gak ono.
tak jelas no. Kabeh ku nek ana wong mati ku pasti pertanyaannya ketika diumumno nang masjid. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia bapak si A ini. Pasti tanggone lu takon, usianya berapa? Ya apa? Wong ana wong meninggal kok ditanya usianya? Dia ndak tahu bahwa kullu nafsin dha'iqatul maut, yang namanya mati ku tidak mengenal usia. Sing enom mati, sing tuwa mati, sing sugi mati, sing melarat mati, mati. Bahkan aku wingi ngurus SIM, SIM AC nang Samsat Gresik. Tak delok untuk papan tulisin untuk Samsat itu. Yang meninggal dunia rata-rata sing enom. Duh kok iso? Aku takut sampai polisi ini tuh. Usia aku 25, 20, 30 teratas. Berarti tak takoni polisi ini tuh. Iki kasusnya nopo. Kok sing meninggal dunia kok akeh sing nom? Narkoba. Nomor siji. Gak ono wong tuwek mati nduk PCI kono perapatan kono pintu gerbang dadakno ngombe narkoba gak ono kan. Rata-rata sing narkoba iku wong enom. Wingi ku yo ono kecelakaan nduk kono kan. Nduk PCI yo kan. Tabrakan, sing tabrakan yo akeh sing enom, sing mati yo sing enom. Justru sing tuwek-tuwek ngene. Gitu. Sing rambuté putih-putih ku malah awet-awet, wedi malaikate. Delok rambuté wis putih kok medeni bisa. Wedi dhewe bali gak sida ditakoni. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kedua nek ana wong mati pasti pertanyaane lara apa? Tak ngoten sih. Sakit napa lho? Yang namanya meninggal dunia tidak mengenal yang namanya sehat atau sakit. Halo. Sampe ngerti ta? Aji Mas Said. Halo. Aji Mas Said gak kenal. Aji Mas Said lho, main sepak bola. Sepak bola ta waktu itu? Futsal. Ya sanggepen yo ngene lho. Main futsal mati padahal sehat. Kata siapa? Seneng olahraga, kemudian sehat, umurnya panjang. Tidak ada yang tahu nyawa kita. Nggih napa nggih? Sampe ngerti maneh? Penjaga gawang Lamongan. Huda. Nggih napa nggih? Sampeyan kan mania bola. Yang meninggal dunia di saat pertandingan sepak bola. Jare sapa? Nek sehat gak meninggal dunia. Sampai niling ketika Mbak Khofifah, Gubernur Jatim, ketika mengadakan maulid Nabi di rumahnya, yang membaca ayat suci Al-Quran, meninggal dunia. Sampai cek di YouTube, ano. Aku tahu ngaji, nang Medion Dolopo, Dolopo Medion, tahu aku, sebelum pandemi 2018. Aku waktu ngaji, ono jamaah itu mati. Bingung panitia. Jadi antara kiai ambek jamaah, luwe cepet jamaah timbang kiai ini. Isa-isa sing mulai ngaji ke mati kabeh. Wa masyaallah ala Muhammad. Mangkane haji niku simbol kudu dijelasno. Nek gak ngono, wah jenenge haji ku kaya mainan. Temenan ana mainan. Dianggap mainan. Mangkane ku mang ayate wis jelas. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Karena Allah, walillahi berangkatlah haji karena Allah. Wis iku tok. Gak krono apa-apa, gak kepengin diceluk wak haji, gak kepengin diceluk abah, gak diceluk abi. Halo? Karena Allah wis iku tok. Mangkane nek wis niat kaya ngono iku mang kemudian memakai kain ihram
wis semua ada larangane. Ngomong sing elek wis gak oleh. Gawe minyak wangi ya wis gak oleh. Hubungan suami istri ya gak oleh. Duh. Nek gak dijelasno ngene ku wis niat gawe kain ihram. Wis dijelasno iku tandane wong mati ku ya kaya ngono, sing digawa ku ya kain putih iku, gak gawa donyane, gak gawa omahe, gak gawa mobile, sing digawa ya kain putih iku. Mangkane lambene kudu ngomong talbiyah sebanyak-banyaknya. Wis iku tok dongane sing diwaca. Nek wis niat gawe kain ihram eling mati, wis langsung donga talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaika la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Tidak ada kalimat setelah niat dan memakai kain ihram kecuali kalimat talbiyah supaya apa? Lambe ini gak ngomong sing aneh-aneh. Ini gak ngono, gak ono pengajian koyok ini gak dijelasno koyok ini. Biasa aku ngomong sing gak. Donggil, lah iyo, gak budal haji koyok ini ay. Entek 100 juta, padahal yo jelo watu ay. Halo. Lah yo gak bawa watu ae kok ditekan. Iku pola iku mang gak maca talbiyah. Makane niki berhubung niki pengajian walimatul safar, walimatul safar haji, tasyakuran haji, ayo kita baca talbiyah dulu. Labbaik Allahumma labbaik. Sing banget nira nepulo tak dengakne budal haji, budal umroh. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Bacaan iku sing bener. Kanjeng Nabi ku nek maca ngono tegas. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaika la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Iku sing bener, sing tegas. Yo ana sing dilakoni nek kono iku. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaika la syarika lak. Innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Nek gawe pengajian gak apa-apa, tapi nek wis gawe kain ihram dan niat kudu tegas. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaika la syarika lak labbaik. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ambek artine ku diapalo titik-titik ben nangis. Wah, ana wong ku ngomong labbaik, Allah malah baike gak iso. Lama-lama baik. Lama-lama baik. Lama-lama baik. Iku wong PCI nggih. Lambemu pecah. Yo ambek dibuka bukune Pak Sis mumpung si ado ben tau maknane. Awak dhewe iki ndonga lapose gak iso nangis, boleh gak ngerti maknane. Tapi nek wis paham artinya pasti nangis. Labbaik Allahumma labbaik. Aku penuhi panggilanmu ya Allah. Aku penuhi panggilanmu ya Allah. Aku penuhi panggilanmu ya Allah sampai ping telu. Padahal awak dhewe ku lak kalimat jawaban sih ku. Aku penuhi panggilanmu ya Allah. Aku penuhi panggilanmu ya Allah. Berarti sing manggil
ku Gusti. Anjene ngaji untuk ngene iku ngono anjene kok ya. Aku ning ngaji waduh Allah ngono Pak. Nyoni niku gedhe ngono. Mantep mangkane enak ngaji nang Joko tiba nang kanca dhewe. Aku penuhi panggilanmu ya Allah, iku kalimat jawaban. Berarti sing manggil iku sapa? Sing manggil iku Gusti. Sing manggil iku Gusti. Nang nek sing manggil Gusti Allah, sapa ae pasti dipanggil, dimampukan oleh Allah untuk berangkat ke untuk berangkat ke wong aku tanganku ngadep ngono kok. Berarti juanda. Jangan tak tutup no, jalan tangan gua jangan dilekai. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kedua, innal hamda. Tuh, ya dibuka artine, innal hamda, sesungguhnya segala pujian hanya milik Allah. Jadi sing pantes dipuji iku Gusti, sing pantes disanjung iku Gusti Allah. Gusti Allah. Lho kok iso wae kaji sotik iso. Gusti Allah kok dipuji nggih. Sing dadekno langit, sing dadekno bumi, sing dadekno lautan, sing dadekno gunung, sing dadekno alam semesta, pantes nek Gusti Allah dipuji. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek wis ndelok artine ngono iku menungso niku gak pantes dipuji. Apa meneh kasih sote wis gak pantes. Maaf, aku mau disebut dosen. Wong aku untuk betan iku tak sembunyikan statusku malah disebut dosen. Alah alah alah. Aja mliki dire. Dosenku penggaweane sak dus gajine sak sen. Wis, aku lho gak tau gelem diceluk dosen. Halo. Celuk biasa e ono sing nyeluk aku cak sotik ono. Sotik menata. Apa masalah ala Muhammad? Menungso niku gak pantas dipuji. Wong menungso iku lemah, tidak berdaya. Ngene apa nggih? Wong dikek penyakit untu ae menungso gak berdaya, ngene apa nggih? Engke untu mawon wis. Cekot, cekot. Dikek rokok wis gak gelem, kek kopi yo gak gelem, wis untune cekot-cekot. Wis gak usah dikek stroke liver, jantung, kolesterol. Gak usah. Dikai untu lho menungso wis gak berdaya. Mangkane gak pantes menungso dipuji, disanjung gak pantes. Mangkane nek ketemu aku nduk Alfamart ampe Alfamidi ya sapa wong teting ampe wong PJ iku meneng embi. Ketemu aku nduk Alfamart, Alfamidi, Indomaret bi. Allahumma sholli ala Muhammad. Menungso gak pantes dipuji. Sing pantes dipuji iku Gusti Allah. Makane sing diomongno jamaah haji sak dunia iku ngono, nduk Mekah, nduk Madinah. Innal hamda. Sak temene sing pantes dipuji segala sesungguhnya segala pujian hanya milik Allah. Bawa dhewe gak pantes. Kemudian kalimat berikutnya, wan nikmata, segala kenikmatan yang kita miliki saat ini, omah, mobil, pangkat, jabatan sing saiki awak dhewe miliki, kabeh iku dikei Gusti, dikei Gusti Allah. Wah, jamaah haji nek paham maknane pasti nangis, wong kula ben nangis. Dong ayan kanca kula petrokimia biyen tahun 2005 nang nangis waktu maca talbiyat tatang lah bocah nangis sandalku ilang tak kira nangis ku mang memahami maknai talbiyat
Kalimat berikutnya, laka wal mulk, dan engkaulah raja di atas raja. Engkaulah presiden di atas presiden. Engkaulah pemimpin di atas pemimpin. Yaiku Gusti. Masya Allah. Tauhid tinggi itu. Laka wal mulk. Baru ditutup. La syarikala. Tidak akan saya menyekutukanmu ya Allah. Luar biasa. Iku tanggal 8. Jamaah haji ngomong niku niat sak gawe kain ikrome ku tanggal 8 Dzulhijjah berangkat ke Arafah untuk persiapan wukuf tanggal 9 Dzulhijjah. Halo. Lanjut napa mboten? Wong iki mangsik cocok wukuf kok. Tak mungkin aku berhenti. Tutup Padang Arafah tanggal 10 di Dzulhijjah untuk persiapan wukuf. Wukuf iku apa Pak Kaji Sotik? Wukuf iku meneng. Nek wong PCI meneng ku apa? Diam. Apa? Ayem, meneng. Mingkem. Nek ndok ngapetan silent. Ya kocok haul teterek ngapetan. Silent, diam. Wukufku diam, tapi diamin do atine tetap dekir nang Allah mulai isu sampai dohur sampai maghrib di tanggal 10 Dzulhijjah. Wong haji sak donya kondisinya apapun, sakitnya kayak apa, semua dibawa ke Padang Arafah untuk wukuf. Mulai jamaah haji nek gak wukuf batal hajinya. Al-Hajju Arafah. Yang dinamakan haji itu adalah wukuf di Padang Arafah. Nah, Padang Arafah itu ya lapangan luas. Kemah, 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 kemah. Lah iku nek gak dijelasne koyo wong guyonan. Nah, timbang kemah nang Mekah 1 juta, kemah kene wong lapangan PCI. Ngenapa nggih? Tapi nek wong paham iku maksudnya apa? Semua manusia besok dikumpulkan di Padang Mahsyar, yaiku di Padang Arafah. Mangane di Padang Arafah, Pak Sis, Bu Is, wis pokoke teko di Arafah, kemae wis ketemu, wis diduduna petugase iku kemae, saking akeh kemah wis ketemu, wis longgo nang kono sajadahe di gelar padahal nduk kono wis disiapno plus sampe petugas-petugas Saudi wis sampean ndonga kaya apa wis sampean ndonga aja lali sing sampean undang-undang iki nang kene slametan ya sampean ndongakno iso nututi panjenengan sakwise sampean ndonga dhewe kemudian aja lali kowabe sing sampean undang iki sampeyan donga. Donga ya aja situ-situ ya nyenyek lambemu. Ya donga di jamaahe. Ya Allah, mugi-mugi sing kula undang slametan, tangga-tangga kula, kula donga terus saged budal haji ngono ae. Nah, situ-situ ya nyenyek. Nek aku ae sebuten gak apa-apa, Pak Haji Sodik. Gak apa-apa, khusus aku. Nek yang lain jamaahe, wa masyaallah ala Muhammad. Wukuf Padang Arafah itu ketika dohur itu mendengarkan khutbah wukuf. Biasa sing khutbah ya ketua kloter, ketua rombongan atau ustadznya atau karomnya wis di situ sudah disiapkan. Setelah itu persiapan menuju Muzdalifah. Halo. Kenal Muzdalifah? Bukan istrinya Nasar kok ya. Dikira bojone Nasar penyanyi dangdut. Wis apa-apa iling-iling niku wae. Apa-apa. Muzdalifah, semua jamaah haji ketika menjelang maghrib naik bis semua untuk menuju Muzdalifah. Mabit di sana. Sampai Muzdalifah ya jenenge ae sak donya rek. Bisik ono sing teko mari maghrib pas. Ono sing teko Isa, ono sing teko jam 10, jam 11,
nek aku biyen pas jam 12. Nek teko jam 12 tambah enak. Mabit yang dimaksud bermalamku tidak harus sampai pagi. Sing penting di atas jam 12 malam. Apa sing dilakoni Nduk Muzdalifah? Joko watu. Jumlahnya berapa? Yo ketno ae nggawa 70 krikil wis. Gawe lempar jumroh ulah wusta akoba pitu ping telu selikur. Diulangi 3 kali masalahe. Berawal nafasani iku wis langsung jukuk 70 ae ben gak balik-balik meneh. Nah, setelah ngambil watu ya balik nang Mina. Lapo lempar jumroh akobah. Sing pertama wajib nih. Rukun niku, bukan wajib rukun, akobah. Ngantemne aja kabeh kan pitu iki watune. Watune aja pitu kabeh di set ngene. Tapi situk-situk ambek maca donga. Bismillahi rojmal lisyayatin jumatum suhu oh ya joget-joget mendal nang awakmu dhewe mari ngono sing kedua bismillahi rojmal lisyayatin please ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh iku sunai nabi nek langsung ping pitu gak ono ceritane langsung watu pitu dicaluke setelah jumroh akobah langsung ke Mekah lapo tawaf ifadah. Kabeh numpuk blek nduk kono, tawaf ifadah. Sak donya wis anjene jenenge rukun haji. Tawaf ku yo ngono, dimulai dari Hajar Aswad. Misale iki Hajar Aswad iku cagake lampu iku cagake terop iki Hajar Aswad. Iku mulaine teko kene ngadepi nang Hajar Aswad iku nang posisi kain ihram iku diselempit nang ngene. Diselempit nang ngene. Dadi pundak kanan terbuka. Lho iki nek gak dijelasno ku ya ono. Menjelang tawaf ditutup pundak kanan. Ono ngono iku. Cuma karena kita sudah tahu ilmunya gak boleh menegur, kita sendiri yang salah nanti. Nah iki dijelasno koyo ngono. Nek wis wayahe tawaf kain ikrome diselempang nang ngene, pundak kanan kudu terbuka. Kenapa? Alasane karena mentawafkan tangan kiri yang penuh dengan salah dan dosa. Nek tangan kanan kan enak gawe sedako, gawe zakat, gawe salaman silaturahim tangan kanan. Makane tangan kiri iki akeh dosane, makane ditutup ngene. Nek tangan pundak kanan terbuka. Sambil ngene tangane ngene. Hajar Aswad ini. Bismillahirrahmanirrahim. Dicium 3 kali. 1 kali kan? Bismillahirrahmanirrahim. Mek mlaku. Gak mlaku ya dijungkrakno teko mburi. Bismillahirrahmanirrahim. Dicium ngene. Ngene to. Aku iku ana wong kemenyek. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ana ngene. Biasa ngene bismillahi Allahu apa ini to baru mlaku tawaf pertama wis gak usah maca bukune pas wis gak usah maca bukune Bu wis kiai kaya opo kaya sapa kapal buku iku sumpah kaji sotik ping 30 nang Mekah mesti kapal nah terus siapa wis pokoke ndonga sing iso sing umum ae Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar walillahilham. Engko totok rukun yang mani yang ini tok bismillahirrahmanirrahim tanpa dicium rukun yang mani baru robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wakina ada banyak balik menenang Hajar Aswad is koyo ngono mang dada dicium sampai 3 kali kedua ketiga keempat kelima keenam ketujuh selesai tawaf iku koyo wudu
enggak boleh batal. Iki nek gak dijelasno, waduh. Gak iso. Dadi koyok sembahyang tawaf iku. Gak boleh batal. Yo nek jamaah ku yo gak ngaku. Ngentut gak ngaku. Ngaku niku sakwise mari tawaf yang ketujuh kan tak giring nang mulut tajam. Ngomong ngambe aku, Pak Haji, Pak Ustaz. Aku ngentut. Tapi gak banget cuma tit. Ya Allah, Cak, aku lak wis ngomong tawaf iku gak boleh batal wudune. Sampe ngeling-eling. Mang pas tit iku mang putaran yang keberapa? Oh, ketiga. Ya wis. Gaete tak celuk, gaet. Biasanya kita di apa? Dikawal gaet kan. Tak bagi aku tetap mimpin tawaf. Gaete tak kongkon. Eh Mas, Cak. Iki sampean terus wudu sik. Iki mang putaran ketiga batal. Jadi gak usah baleni. Berarti mang tiga berarti dihitung 4 5 6 7. Mangkane pesen kula Pak Sis dan Bu Is. Jenenge wong lunga kaji ku beda umroh. Nek wis wayahe musim haji, masyaallah kerajaan Saudi ku nduk embong-embonge makanan minuman, nduk hotel-hotel lengkap makanan minumannya. Kenapa menghormati jamaah haji? Cuma nek budal tawaf. Ojo dipangan dhisik, diempet-empet dhisik, ojo ngombe sing akeh, khawatire yo. Ojo dibanding no masjid PCI Torik. Tarik Ulhak. Ya maksudnya ngono. Nek Tarik Ulhak lak kono Bupati Lumajang. Ojo dibanding no masjid iku mecili, masjid larang ku towo. 1000 bahkan 1 juta, 2 juta jamaah lho, pul. Nek nah, musim haji nek ngomong pul ku pul 1 juta ku pulen nduk jerone tok. Nek total 4 juta nek sampai halaman pavingnya aja. Wes gak betah nek wong wis tuwa. Mangkane diempet se ojo mangan sing akeh, tetep mangan tapi ojo mangan sing akeh, ojo ngombe sing akeh khawatir nguyu niku. Boleh nguyu iku waduh metune ku waduh. Toilet 3 iku waduh wis. Wis aku crito ngono to wong sampeyan yo gak tau nang kene bingung aku critane. Mari ngono sakwise tawaf mundur ke belakang. Biasanya pembimbing itu ngajak ke belakang. Lapa saya mundur ke belakang. Sholat sunnah setelah tawaf. Iku menghadap mulut tajam. Apa wakaji mulut tajam? Ya mulut tajam itu tempat yang mustajabah. Hajar Aswad itu tempat mustajabah. Hijr Ismail itu tempat mustajabah. Nah, setelah tawaf niku wau digiring ke belakang menghadap mulut tajam. Mulut tajam itu antara pintu Ka'bah dan Hajar Aswad tengah-tengah itu jenenge multayam. Kuwabe setelah tawaf dikiring pembimbinge nang kono sembahyang sunah 2 rakaat. Setelah sembahyang sunah 2 rakaat baru melaksanakan sa'i yaitu perjalanan dari Bukit Shofa ke Bukit Marwah. Nah, sebelum perjalanan sa'i, sunai adalah minum zam-zam. Jadi ini gak sembarangan. Ya, no travel-travel itu gak dijelas nong ini. Mari sembahyang duk depan mulut azam, langsung sa'i. Enggak. Kanjeng Nabi ku ngombe disik, ngombe banyu zam-zam. Ini kita contohi dulu, aku tak ngombe disik. Contoh, ini contoh. Aku ambil guyang-guyu tok ya. Jadi banyu zam-zam ku nduk gone sekitar iki ku pake. Wis disediakno nduk tong-tong iku. Ana sing adem, ana sing biasa. Ngono. Nek sing paham iku pole tulisane kan nduk ngono bahasa Inggris sampai bahasa Arab ngono tok. Nek bahasa Inggris tulisane adem hot, ana sing ngono kan. Ana sing dingin fresh, ini aja mele sing dingin, sing biasa normal ae. Wong Indonesia ku kan kemenyek.
saking ngelake oleh cuaca panas lho. Mekah Medina iku panasnya sampai 50 derajat Celsius. Saking panasnya. Iku kadang ngombe sing milih jam-jam sing adem ya mulai watuk jawamu. Amin delok wong jamaah haji watuk kabeh. Jadi sadurunge saiki ngombe jam-jam dhisik cukup untuk kene tong. Cukup diombe banyu jam-jame maca donga. Ngombene gak usah longgo ngene, Cak. Wong Indonesia iku kadang longgo ngene saking sopane. Ngombe cire ya mbek tetep ngadeg ngene ya dicek-cek wong sampean. Ya ngombene kuwi ambek ngene. Ya ngono-ngono sing takon aku lho kaji sotik. Jarene dosen kiai kok anu ngombe ngadeg ya apa iki wong iki? Contoh. Jati nek mak jange sak iku ngombe jam-jam ngombene nek nduk kono iku ambek ngadeg, ngadepe nang multazam ngene ngombene maca donga sit. Dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa sifan ala kulli da'in. Iso pasis. Oh nek ga iso sing ngene le. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat dunia akhirat rezeki lancar sehat wal afiat wis ngono ae. Diombe. Nek wis ngombe sak gelas iki Pak Sis. Ambek kabeh calon-calon haji kan iki. Aja dientekno. Ya ngombe setengah ngene. Sisae iku ditus nang tangane ngene ditus. Diusapno raine ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah iki saksine nang swarga. Ngono, nggih. Diusapno sikile sing duwe asam aurat iku. Usapno ngene. Wis sing duwe setruk-setruk baru persiapan sa'i. Digiring sa'i ku nang bukit Shofa. Ke bukit Marwah 7 kali. Dongone yo seje-seje. Kiai ustad koyo sapa ae yo gak apal donga iku. Ya wis maca donga. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wis donga sing paling gampang sampean iso. Wis iku. Nah. Hadirin rahimakumullah. Jadi kenapa jamaah hajiku kok tawaf? Tawaf itu kelak mumet ya. Artinya itu berputar mengelilingi Ka'bah 7 kali. Ini menunjukkan betapa dunia ini mumet. Halo. Sing jenenge bumi ini berputar mengelilingi matahari. Nek ndelok wong tawaf padha deloke ngene ketok gak ketok tapi nek didelok teko ndoko ku bom antrine to nek sampean delok ndok TV sampean nek live Mekah delok wong tawas mumet bom antar padahal ndok kono pelan gak iso pantes iki nduduna dunia ini berputar bumi iki berputar artine jenenge menungso iku dikongkon usaha mumet kono mumet kene. Tidak boleh putus asa di dalam hidup ini. Halo. Memang hidup ini penuh dengan masalah. Gimana pun gitu. Wong Kanjeng Nabi pun dawuh, ad-dunya la tasfulil mukmin. Dunia ini gelap bagi seorang mukmin. Dunia ini peteng kanggone wong mukmin. Dunia ini ruwet penuh dengan masalah. Yo. Duk ndiyai hidup di dunia iki ruwet penuh dengan masalah. Biyen sik enom kepengin duwe bojo. Sik enom yo duwe masalah. Bareng duwe bojo yo duwe masalah. Engko duwe bojo yo sik duwe masalah, duwe anak yo duwe masalah. Biyen durung nyambut gawe yo penuh dengan masalah. Saiki wis nyambut gawe ya penuh dengan masalah. Ya padha dadi kiai ngomong suwe ya masalah.
ambek jamaah nggih apa nggih? Ngomong suwe yo oh, masalah. Padahal cocok tuh gak tau melu ngamplopi ae kok. Nggih apa nggih? Penuh masalah. Ngomong suwe yo oh, masalah, ngomong dilu bagi sohibul hajah yo masalah. Aku longgo yo masalah, aku ngatik yo masalah. Wong aku nek ngaji nanti-nanti kudu ngarep ana meja ana suguhane. Nggih napa nggih? Lho kene gak ana meja suguhane. Nyocot. Aku nek ngaji nanti-nanti ku sebelah iku susu soda. Degan ijo. Marino apa iku? Pokari sweet. Aja anu re, ngundang kiai kok cecap kaki tiga. Wong aku sih sehat cecap kaki tiga. Dianggap penyakit nek. Wis sing terakhir. Terus Kanjeng Nabi waos sing kula waos al-hajjul mabrur laisa lahul jazaa'un ilal jannah. Sing jenenge haji kok wae wong budal haji kepengin oleh haji sing mabrur. Wa kaji sodik haji mabrur iku apa? Mabrur iku artine a. Artine a. Artine a pi. Wingi elek ambek kanca sadurunge haji. Mulai haji api ambek kanca. Wingi sadurunge haji elek ambek tangga. Mulai haji api ambek tangga. Sing penting ku luwe api. Wingi sadurunge haji medhi bakhil. Mulai haji tambah lemah. Maaf. Tidak ada orang kaya karena medit. Kenapa nggih? Tidak ada orang miskin karena dia ahli sedekah. Betul apa betul? Betul. Kanjeng Nabi sing matur niku, "Mana koso malun bis sedekotin falyasdad." Wes iki tak sampeno nanti-nanti. Tidak akan harta itu berkurang ketika dibelanjakan ke jalan Allah, khususnya kayak budal haji, duwe-duwe berangkat umroh, duwe-duwe berangkat haji, mene-mene oleh rezeki budal umroh mene, iku disokeno ambek Gusti Allah. Aku gak ono cerita nek wong mulai haji tambah miskin, iku gak ono. Gak tahu tumun ceritane nek wong mulai teko Mekah tambah melarat gak ono, tapi tambah soke disogeno ambek Gusti Allah. Contone wong sing paling soke sak Jawa Timur iku nduk sebelah Taman Bungkul Surabaya. Pentahun budal haji budal umroh. Pentahun setiap Ramadan zakatnya 1 miliar lebih. Haji Sukri Adena. Ya kula tahu diundang nang omahe, masyaallah. Ya Allah mane. Makane kula sampe ngeten, wong iku nek kepengin disugino ambek Gusti Allah sing loman. Sedekah iku gak nunggu sugih. Sedekah iku gak nunggu sukses. Sekecil apapun yang kita berikan, kita tidak tahu mana yang akan mengantarkan kita ke surga. Allahumma sholli ala Muhammad. Mudah-mudahan sing ikhlas ngaji dalu niki kowe sampean sedaya tak dongakno saged budal haji lan Pak Siswanto dan Bu Ismu Hajar, muga-muga budal mulai selamat. Saged ngelampahi haji syarat rukun wajib haji dan pulang ke tanah air membawa haji yang mabrur. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ja'al hajjana hajjan mabrura wa sa'yana sa'yan mashkura wa dambana damba maufura wa amalana amalan solihan makbulan
wa tijarotana tijarotan lan tabur ya alimama fi sudur akhir jenna ya Allah minat dulu mati ilan nur robbana hablana min azwajina wa duriyatina kurota ayun wa ja'alna lil muttaqina imama rabbi habli minas solihin bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama wa wassamil alim ya fattah ya razzaq ya ghani ya mughni ya latif ya latif ya latif rabbana dzalamna anfusana wa ilam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wa Madinah wa Arafah wa Mina wa Muzdalifah bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya muyassir yassir wa ya mudabbir dabbir wa ya musahhil sahhil sahhil alaina kulla syai' bi jahil basirin nadir. Rabbana sahhil umurana wa hasil maqasidana wa balina ilaika ya Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Dan terakhir persis mumpung si apal baru setelah sa'i tahallul memotong rambut pun selesai. Monggo maca talbiyah maneh. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak innal hamda wa ni'mata lak wal mulka lak syarika lak. Monggo labbaik Allahumma labbaik amin amin labbaik la syarika lak labbaik innal wa ni'mata lak wal mulka innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Sekali lagi labbaik Allahumma amin amin labbaik la syarika lak labbaik innal hamda ni'mata lak wal mulka la syarika la innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika la. Mohon maaf lahir dan batin. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya Nabi.